Salam para sedherek, sugeng pinanggih wonten ing renungan padinan GKJ Purwantara. Rebu Pon selangkung Februari 2026 déning Diaken Karni Pepantan Gondopolo. Waosan Yesaya 50 gangsal ayatipun 12 dumugi 13 ingkang makaten. Lah sira bakal padha mangkat kalawan bungah lan bakal kaeterake kalawan tentrem. Gunung-gunung lan tengger-tengger bakal padha gembira lan surak-surak ana ing ngarepira lan saking wit-witan ing ora-ora bakal keplok-keplok. Minangka gantine grumbul eri bakal thukul wit beros tuwin minangka gantine kecubung bakal thukul wit jambu keling. Iku bakal kelakon minangka srana kang njalari misuwuring Yehuwah minangka padha langgeng kang ora bakal sirna. Makaten sabda pangandikanipun Gusti. Rahayu tiyang ingkang raos lan ugi mirengaken lan nindakaken sabda pangandikanipun Gusti wonten ing sauruting gesang ing sak dinten-dinten. Maranatha, amin. Para sedherek ingkang kinasih, sabda pangandikanipun Gusti ingkang kaserat wonten ing Yesaya nggih menika Nabi Yesaya menika nggambaraken perkawis kala wau nggih menika kanthi endah nggih menika wonten saklebeting perkawis menika nggih menika kita kanthi mangkat utawi kalawan bungah lan ugi nggih menika bungah lan kaateraken kanthi tentrem rahayu. Nggih menika wonten saklebeting pengabaranipun Yesaya kala wau nggih menika wonten saklebeting kita Gusti menika sampun paring kawulujengan lan ugi menika karahayon lan nggih menika Gusti sampun paring tentrem rahayu ingkang wetah dumateng kita lan ugi nggih menika kados gegambaran kala wau nggih menika wonten wit-witan ingkang sampun katanem wonten sak lebeting redi nggih menika wonten wit biros utawi nggih menika sampun biros sampun kagantos kaliyan jambu keling nggih menika ingkang wonten ing saklebeting pangabaran Injil kala wau. Nggih menika pratandha ewah-ewahan lan gesang enggal kangge kita sedaya nggih menika perkawis punika ngemutaken kita bilih kawulujengan nipun nggih menika Gusti Allah menika nggih menika asipat nggih menika Gusti sampun nyakup jagat raya. Kawulujenganipun Gusti menika boten namung manungsa ingkang dipun kawilujengaken nanging ugi sedaya titah kaenggalaken nggih menika ugi kita menika sampun ngraos-ngraosaken bilih wonten saklebeting gesang ing sak dinten-dinten wonten kita sampun ngraos-ngraosaken menapa ingkang dados dawuhipun Gusti wonten saklebeting sabda pangandika kala wau. Nggih menika kita boten namung ngucap syukur kemawon kaliyan Gusti Yesus Kristus menika nggih menika kita kedah nglampahi menapa ingkang dados dawuhipun Gusti
menawi kita namung ngucap syukur mboten kita tindakaken boten wonten lelampahan ingkang sae wonten saurting gesang kita mbok bilih tentrem rahayu menika mbok bilih mboten saged langgeng lan ugi kita saged nglengganani lan saged nindakaken menapa ingkang dados dawuhipun Gusti. Dados kita saged sesarengan lelampahan ing saurting gesang kita menika kanthi pandonga utawi kanthi ucap syukur dumateng Gusti. Nggih menika kanthi dedana lan ugi kita saged nglajengaken gesang ingkang enggal utawi semangat enggal kangge kita sedaya wonten sauruting gesang kita. Makaten sabda pangandikanipun Gusti ingkang saged kawula aturaken. Amin. Lan cariyos ingkang kawula aturaken kala wau nggih menika kanthi jejer nggih menika karahayon peparingipun Gusti Yesus Kristus. Mangkaten ugi lan kita badhe muji lan puji syukur dumateng Gusti lan ngaturaken pepujian nggih menika kidung ingkang 100 KPJ 180 kalih ingkang makaten. Puji syukur lan pangunggung kunjuk mring Yang Maha Agung kang nitaken jagat raya ngreksa kanthi setya makhluk wrata rinimatan krana siing Pangeran jagat tentrem lan raharja lamun manut pangrenya. Monggo kita ndedonga. Duh Pangeran Allah ingkang wonten ing dhampar kraton swarga ingkang mulya saha langgeng, mugi Gusti paring berkah lan ugi kawula paduka sagetaken nindakaken menapa ingkang dados dawuh sabda pangandika paduka ing sak dinten-dinten lan ugi kawula boten ngucuyani paduka lan ugi kawula saged nderek paduka lan wonten saklebeting gesang kawula ing sak dinten-dinten tansah nderek paduka lan sumindhe wonten ngarsa paduka. Lan mugi kawula saged paduka sagetaken tresnani dumateng sesami kawula, tresnani dumateng Gusti sawetahipun lan mugi kawula saged nampeni tentrem rahayu ing sauruting gesang kawula ing padintenanipun. Wonten asmanipun Gusti Yesus kawula ndedonga lan nyuwun. Amin.